Rukun Islam. Enggak. Rukun Islam. Iki suarane ngarangin. Iya. Nyuwun gending jenang gula Mbak Cangik nggih menika saking panjenengan Pak RT Ngadimin. Oh iya. Sawerane pira, Mak? Jarine arek dikekke dhewe ngono, Pak. Oh iya. Aja dianggep. Aja ngaco to, Mak. Ayo. Rukun lima puniki Rukun lima puniki sahadate kang angka siji ya kang angka siji kang angka loro salat kang angka loro salat dene kang telu ya dene kang telu pas yo mung siji tok iki. Liyane ora pas ning nganggo ya. Pokoke anggere ora ketang siji nek pas ki rasane iki lega. Iya. Lanjut. Ramadan nindakno poso Ping 4 zakat kalimo ibadah haji. papat zakat Ping 5 ibadah haji. Nek nyuwara los bae aja mandeg-mandeg. Rukun Islam ora Isam. Isamu apa? Rukun Islam. Rukun Islam. Iso L ora iki? L, Pak. Nah, rukun Isam e krungu kuwi. Anu L niku rada-rada pelu. Gandrene tak dudutke. Rukun Islam. Rukun Islam sampurna. Iya. Yo, persiapan Denok Daru, Denok Karti, Denok Vita, Denok Cindy berdiri. Saka buka saka ngedong tak kuntak nongning, yuk. Yo cepat. Ayo.
pripun iki mau pepeling pamundutan saka Nusa Tenggara Barat. Iya.